Ati, woi jegal kowe. Jaluk aku wet biar. Woi, ejan. Oh. Murahan pengaraning cure kang guru kangsa tetep kaya butula war panjriting turang gesti terkata ingkang tuaca layu kandhek barisanku dadak ana munyuk wulune putih nyegat marang laku kowe sapa? Marang aku kowe Wadyabala saka ngendi? Saka ing negara Kacakra. Kekesete Gustiku Prabu Kala Kirmira. Pangkatku Temenggung, haranku Temenggung Prawira Sandi, Prawira Sandi. Kowe sapa? Pendhita Kendali Sada Hanoman haranku. Hanoman dasare para nyata. Marang aku kowe duwe karep lumaku menyang endi? Minggiro aku arep goleki pernahe Praja Ngamarta. Yen wis ngerti pernahe Praja Ngamarta, ratu gustine sing jeneng Puntadewa kon maju rene kok nyembah Dlamasi aku tak tugele gulune. Ora sah langap lawaton ngucap. Ora sah nyumbari sing ora ana iki Hanoman Ayanana. Lho, kowe apane Puntadewa? Ora sanak, ora kadang mati melu kelangan. Wah, isih cendenge. Ayo yen kowe pancen belani Ratu Ngamarta, tak katutke dosane karepmu piye? Janjur minggat lena pangendhamu tebak dadamu mlesati gamu aja tanggal dosa. Para maju rene. Ala tak ilangi cagake sirahmu ing kono tinjung kirat nyawa. Yeah!
ngerti. Hei, jegal kowe. Jaluk aku wut biar. Wut edan. Wah. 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 Hai. Oh. Hai. Ya. Hai. Oh. Ya. Hey. Hey. Ah. Awas. Candak bekok we. Ngece. Yo. Candak we. Hop nyayu. Bajan. Ngece. Ya, bajan. Wah itu. Wah. Angel men cekelane. Moh aku ning. Yo. Hai. Ya. Hey, lo. Hi, hai. Jare iki. Kowe ketek apa? Yo. Ah, hai. Hi. Hai. Weh, cadak.